suming pacampuh samya medali ler katet wileting kota dah mangkung mengonceng timbencang sangat cimijo latinya ngedali terus Surawilo kawula nuwun sewu anggir anak Prabu Mandura kula ingkang paman plasa jenar kalilan cumadeng dawuh kawula nuwun wa Prabu Mandura ingkang putra Saroja Binangun Lesmana Mandra Kumara cumadeng dawuh benjang menapa kula saged palakrama kalian gegantilaning manah kula mustikaning jantung kula nenggih pun Denok Purantawati kula sampun boten sabar badhe gandeng tanganipun Purantawati kula gandeng mlebu wonten ing kamar lajeng kula bobokaken wonten kamar mriku kula ganjeli bantale ngangge tangan kula dongani muga-muga isa lestari anggen kula bebrayan bibar menika nuwun sewu bathukipun Purantawati menika badhe kula ambung kula kecup mak ngeten niku mendah mareming manah kula merga kula bendina sampun nembang kula sampun nyanyi kula le nyanyi ngeten merga kangen kalian Purantawati bila kamu di sisiku hati rasa satu hari tak bertemu hati rasa rindu ku yakin wes meneng malah buat pikir aku krungu suaramu ora anak ratu nembang kaya ngono lho niki tembange sing nyipta niku nenggepun Roma ramari-mari meneng sik awut ora sanese niku kula nggih saged engkau pakai air yang jernih di dalam berkas yang berdebu wes ger nggih dereng titik sahirnya kotoran itu terlihat kesucian terlindung jua antara kita wis yo setunggal meleh betul saged malam minggu malam yang panjang malam yang asik buat pacaran pacar baru kenalan kena di jalan Jenderal Sudirman wis nah singkat kata singkat cerita aku dan dia jatuh cinta yang dalam sedalam laut menguap cinta pun hanyut jatuh cinta tak tahan lama mati aku kurang bumbu rindu duduk berdua denganmu anu ya mam sego gorengnya ya mam ya mau aku nyanyi kon mamam piye kuwi mboten saged kula seneng nembang merga kula sampun kedanan kalian Purantawati kemarin wae cenah engkau masih bersamaku pripun nika nggih bercumbu dan merayu nggih bercumbu dan merayu adakah hari esok untuk kita bersama
seperti yang pernah kita lewati. Oh nggih dengah paman anu Mbah Sengkuni pinter elok tenan wis yo paman Sengkuni inggih kados pundi nggih Isabella adalah wis menengok sik kula niku ketanan kalian Purontowati kula mbayang yen mlebu kamar kali Purontowati aduh kula mboten kiyat kok kula kalian Purontowati mboten ngangge sandangan napa-napa bar niku ngletak terus bablas keturun piye to meneng kok dhisik lek kula nggih meneng kula mangke luwe wah bocah kaya ngene minta wong tuane le mikir abote kaya ngene abot di anu no dalehne no wes malam-malam aku sendiri tanpa cintamu lagi hawa hanya satu keyakinanku bulan kang bersinar menerpa hidupku pagi akan datang sapa kuwi lagune sapa Nika Arbela halo aja diurare kula nggih saged nembang cara barat wis ya ngger wae mo mboten lek kula dipenggak kula mangke gulung kare udo niku kula kudu nyanyi feeling of love besar bersama Nyula Papa wes ya ger ya Allah nyuwun sehat ya Allah ya momong putu dek kaya ngene le nemen meneng sik lesmono meneng nuwun sewu Paman Haryo Sengkuni wonten dawuh Paman Haryo Sengkuni lah niki wonge kula sampun rembukan kalian Yayi Kresna bab menapa dipun kersakaken dening Yayi Duryudana sampun kula aturaken jebul wonten ingkang barung sinang lemah bengkak nenggih Ponokawan Gareng menika nagih janjinipun Yayi Kresna nalika Dwarawati rumiyin geger ngesaken ngrampungi perkara niku Petruk mongko sayembara ingkang dipun gelar nalika semanten sinten kemawon saged munduraken Prabu Pandhu Pergala menika ingkang wenang Malakrama kaliyan pun Purontowati. Nah, pramila saking menika kula nyuwun nganti sanget gandeng kedados klilip mungguing netra satru mungguing cangkrakan mboten wonten sanes nenggih pun Ponokawan. Kula nyuwun Kurawa kabeh do tumandang kabeh do makarti goleki sing jenenge dagelan Gareng Bagong syukur yen ketemu Petruk. Yen Petruk wis mati Ponokawan silang. Tegesipun mboten wonten pepalangi badhe ngalang-alangi anak kula Lesmana Daud kalian pun Purontowati. Mekaten. Nggih. Yen tetela kados mekaten mboten langkung sendika ngestakaken dawuh. Nggih Kartomarma wonten dawuh. Mara gagi siagana Prawadya Bala. Kabeh kudu samekta ing diri sawiga ing gati goleki Ponokawan dicekel. Syukur lamun to kowe pinter ngrentengi sirahe Ponokawan. Mriki ngestakaken dawuh Paman. Sing bidal gumuruk saking jroning kaca gumengkang kosra abrodo sanan nira
dadak melu-melu kaya budine wong saplik lalien kalengkane ngrat Petril nggih Mas Gareng pripun kabare Mas Gareng Truk anggonku sumanggem semune kok ora ana buktine aku janji gandeng aku dadi dulurmu tuwa aku saguh ngrabekke kowe kelawan Purantawati ning entek-entekane ora cocok karo gambar aku musuhe abot saingane iki luwih dhuwur kok ngoten tekaku ana kraton Ndrawati bareng karo Sinun Mandura sing nglamarake Lesmana Mandra Kumara kowe mung anak Semar lho anak lurah kok saingane kok anak ratu Ngastina njajal piye ngono kuwi lah nggih kula janjane mung manut kali sampeyan kok kula menawa janjane nggih sadar diri kula niki mawas diri saged ngilo kalian gitok kula ing ngatasi mung Petruk kok rabi karo anak ratu ning aku lah ya kepengin memperjuangkan kowe to gandeng Ratu Ndrawati mbiyen janji mulai kudu dibuktekke ngono kuwi ning nyatane abot temenanan lha saiki ngene Reng karo kowe Truk wis saiki apa wae nek nganti awake dhewe mulih ki ra entuk gawe engko tekan Karang Kadempel mesti diguyu disoraki karo masyarakat ha diencepi karo Bapak Semar wis saiki gandeng awake dhewe digegayuhan wong telu yen pancen ora bisa diwujuti Petruk ora iso rabi karo Purantawati luwih becik aku kowe kabeh mati ning bumi Ndrawati kene wis ngono wae kowe mati tenan Igong wani ngopo mati digandoli ngopo tetek menalah tetek wae aku mati ora wedi Reng mesti nimbang ning omah ya dhewe kredit mudar mbok wis lho kuwi nglalu lek ngono nglalu lintas kok ngawur neh ngomong tuh kurang jeplak ya ora oh ini usulku ngono kuwi pokoke ya wis diadepi bareng-bareng awake dhewe dadi trio wek-wek to wis to upama aku karo kowe mati-matine wis mbiyen-mbiyen lah awake dhewe urip wiwit jaman apa Jal jaman apa nganti saiki aku karo kowe kudune bosen urip yen pancen dina iki dadi dalan patiku patimu ora masalah mati wong nyatane urip ya wis suwi kok awake dhewe lah dia malah golek nglemah lara ning amben mati ngene lah malah ngrepotne karo anak putu mati bergagah mbelani nusa bangsa ngene jenenge mati sapit Said nggih Said ngono nah wis ta ngono wae wis diadepi ning musuhe iki Prabu Baladewa alah Baladewa ora usah wedi wong yen gampang nesu gampang muring ngono kuwi malah gampang engko dikendhaleni mergo wong lek nesu ngene mesti kok akale wis ilang lek mikir ora iso jernih wong lek ora mikir jernih ngono ya gampang oleh ngalahke tenan manut aku lho sik ngene wae iki wong telu kudu sepakat tenan sepakat piye ngene lek pancen arep wani ya wani yen ora ya ora kaya ngendikane Pak D Karang Pandan yen wani aja wedi-wedi yen wedi aja wani-wani ayo aku yen wani aja wedi-wedi yen wedi aku ya wedi tenan ya Truk lah kowe wedi mulya ngono kongkling ora sajene sajrone wong perang ngono ki ana sing gegirisi gegira kaya kowe iki muni dipateni sah mergo kowe ngedonke mentale kanca ngono kowe mulya piye mulya piye same nangis aja diseneni lho masmu makai keranda-randa diseneni adikku menengo sepakat saiki anu wis ngacung sapa sing wani perang karo Baladewa ngacung 1 2 3 lho kowe ora ngacung kok oh iya aku bareng ya ya iki wis ya ndang ngomong soto loro sundukan 7 kaya jajan yang girin ae ora wis wani tenan wani Bagong oke siap wis temenanan adepi bebarengan tenan ning aku percaya becek ketitik ala ketara sapa sing ambil biti oleh kono wandune bakal sirna sing bener bakal jejer sing luput bakal mawut kridane ngati tanpa mbedah garis sing pasti budidayane menungsa tanpa nyundul kurbane kang maha kuwasa jer basuki mawa beya lakone panjangka kudu mawa pangorbanan ngono kuwi
apik iya no kudu semangat ngono ki kudu awake dhewe dadane dikobarke ngono kuwi kobarke diobong kompor kono ambemu mani ora mani dampyak rene sapa endi ae lho dampyak krangak gamane Dumawur mangawur-awur-wurahan tengaraning ngajurit gong maguru gongso tetek kaya butula war panjriting turanggesti mimang twaca kang ketitir harkata ingkang dojo Bocah layu sebit Iwo Petruk nggih Garing nggih Bagong oke bro Kowe ngerti aku sapa lho sampean kok awake dhewe malah lali piye to Mas lho tegese kowe kudune ngajeni karo aku nggih ngertos kowe iki kudune mawas diri wong dagelan wong punakawan pidak pejaraan saudon saurupan ngarah anak ratu rambut jaji kula wong elek cetha apa sampean wong apik kula tak takon napa sampean wong apik nami jenengan sinten Bambang Haswa Suta Utama Haswa niku jaran Suta niku anak Utama ki apik sampean anak jaran kok ngendel-ngendelne lho Petruk elek-elek iki anake dewa lho sampean pegaweane jerum ning kandheng ngono ngendel-ngendelke ora lambe murak delawangan lho nyatanipun ngoten niku kok mergo sampean senengane ngina karo wong liya nyepelekke karo wong liya mongko teng donya niku derajate padha sing luhur sapa sok sing nemtokne Gusti ingkang Maha Kuwasa sing ana kasuwargan kuwi sing luhur sing ana neraka jahanam kuwi sing hina barat dudu karepe dhewe karepe sinten kowe tak cekel gini apa kowe tak cekel kowe sing dadi pepalang angger Lesmana Mandra kumeranggene Palakrama kelawan Purantawati mang cekel sampeyan iso nyekel Petruk padha karo iso jaring angin musuh sinten manut mang pilih piyambak musuh Petruk ya wani musuh Bagong ya wani musuh Garing ya wani tuku esek lah jireh ta jireh asem tak buatem buat ndiasmu ora jireh getih wedi mati ora kowe ya Gong engko esek sing tuwek musuh kowe sik ya gentenan lho bar aku kowe oke siap wis to tak dukun kowe tak dukun heeh dukun hing kene dalan patimu suwek sakmu entek sangumu
Donclang padang pun minggat sirahmu tibano ha edian aduh yang
Sor ayu tanding ngono. Joket. Wah. Ha. Hei. Oh, oh, biar. Ha, awas. Oh, rengkong. Wah, mana uwit. Kewan apa tuh campur aduk. Wah, aduh yung gang. Saya mah mundur saya mas, kecelakaan mas. Wah, wes anak-anak apa sementara, wendingnya kena grentos lagi nyantol neng uwit. Nang, aduh yung lalakon kau mangkin nih. Maju nara, siap. Aja minggat. Hah, mandek. Aja mandek. Lho piye to kuwi? Oh ya aja mlayu kowe. Ha, canda. Awas. Hong Xing Sam Hang Mai Xin Ho ha Aduh ngopo mau ora maju ta kono bae ho ha wih ho ha iya lho aduh gong piye to gong angel men to gong ho ha ada yang orang duwe untu masa nyokot dikelamuti malah keri keri keju bak mau iya iya oh siapa lo? Biar tadi aku kena dewanya. Orang corong ngendi? Corong bulu, apa kowe? Bulu kudu. Ayo. Oh, ayo kowe. Mati kowe, ayo. Mas. Aduh yung apa kowe yo bangun ngendek berani kamu tanding sama Jaka Sembung berdiri
Wah, Itian. Aku belum siap. Nyira karunting. Apa to we? Awas. Ngopo wedoan lho? Iya. Kalah menimbek. Kalah menimbek. Mbek. Ini perang bembekan ngene ratus keringan ngopo lho. Wah, neh. Mbek, wong mbek. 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 Nek kaya kire Bagong malah lek ngene iki. Mbek, ora mbebekan. Mbek, ora mbebekan. Mbek, ora mbebekan. Perang piye ora mbebekan iki? Mardian. Aku misteri Gunung Merapi. Mak lampir. Aja gilani perang sing semua ngono. Sing duwe wibawa ra cetha cara desa kuwi. Oke. Yo. Pantengan. Oh. Ha, keduren. Oh iya. Ha. Sing semeblak. Nah, sabetan sing penting perapatan iku tuh semeblak ngono. Dadi yen ketemu proliman wis siap ngono. As. Wis. Lap. Oh. Awas, iki hantem dodo. Awas, rubuh. Ya. Ho. Ha. Awas, ngono kuwi. Pahut geduke. Ha. Awas. Ayo kowe. Mati dening kowe aku. Sembayang malah kono iki. Ayo sawane. Tanpa dilepas tudingnya ning ngantem iso krasa. Was! Oh, nah. Hut. Was. Hut. Wah, oh. Lo. Oh. Hat. Oh, at. Was. Tepuk tangan. Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Ayo, wani nera. Ayo, sikutan. Awas. Keduke up. As. Mati mah Petruk hebat. Eling. Kakange dhewe wah. Mas Garing tunyak-tunyuk aku pengen nyewangi kowe. Ngati-ati musuh saya abot. Ayo. Bapak Srukabranang
nyegat waja mlintir gumbala sukawi jiling sabda wah trundulu tenan iki bengi kuwirangan Kurawa mung musuh diagelan sing rambek jaji parandene kabeh do dadi gotongan kabeh do dadi royongan Petruk Gareng lan kowe Bagong Sawangen sing adeg jejeg ki wong Banjar Junut Dursasana Praprayitna lahir batin cancang jenggot gembrek-gembrek weh Assalamualaikum tumrap agama ingkang kula rasuk wong uluk salam niku hukume sunah sing jawab niku wajib Assalamualaikum iya mboten iya ngoten Waalaikumsalam Assalamualaikum Waalaikumsalam nah ngaten niku bar salam terus lagi rembukan enten apa Petruk aku nampa dawuh saka Sinuwun Mandura kon mateni kowe kon nyekel kowe yen badhe nyekel mang cekel nggo dingo sing dadi kondo kula napa sampeyan sing dadi pakan gagak batange wonten Darawati wah ing kene tawan patimu Assalamualaikum Waalaikumsalam sampeyan wani kali kula ya wani no yen pancen ngoten nggo tanding kali kula sampeyan pengalaman kalah karo Petruk tuweke kalah karo Petruk kepinteran kalah karo Petruk sampeyan duwe bunci kali kula niku ya iso menang kali kula sembah idri-idran wah milani dadane wong Banjar Junut dina iki tawan patimu Assalamualaikum Waalaikumsalam ya jenengan kula monggo perang kali kula monggo siap musuh karo Ponokawan rambet jaji aja kok mung kowe bapakmu ketiba 17 lek mlaku kaya bebek kaya Vespa Semar kon reak ingel-ingele Semar kon reak patenane sampean perangi karo Petruk aja nyandak daging waras Semar mboten duwe perkara lan duwe dosa kali sampean niku tegese nyepenake karo kakekne Semar nika dewange Jawantan nika kula pundi-pundi nika sing ukir jiwa raga kula ampun mangloke ngoten niku Assalamualaikum Waalaikumsalam lho nek nesu kuwi piye kowe jare ngandani wong uluk salam hukume sunah sing jawab wajib kowe sing ngandani bareng ngono gampang nesu kuwi piye ngono kuwi lah agama sing pengarepe kok gampang nesu kaya ngono dadine umate njur piye ngono kuwi betul kau salahku lah iya kowe karepmu piye perang nah perang yen perang ning mang pikir kula kali sampeyan niku tuwek kula gitu umure akeh kula yen umur luwih akeh niku pengalamane genah luwih akeh ngrasake pahit getiring lakon luwih akeh Petruk gitu jadi pamane kelakon perang tenan gitu sampeyan menang niku ora wangun ning yen kalah sampeyan wangun ki apa pantes mergo luwih tuwek kula pengalaman sugih kula tur elek-elek kula niku anake Bapak Semar niku dewa yen kula perang kali Dursasana nuwun sewu kok sampean Dursasana nganti menang niku mboten wangun yen kalah wangun milih ndi wangun karo ra wangun ya milih wangun yen pancen milih wangun mang mulih oh iya urung keringetan urung babak ulitmu kok wis mundur kowe arep nyandi goleki apa goleki wangun piye ta kowe kula kali Petruk tuwek pundi ya tuwek Petruk pengalamane kathah pundi ya mestine luwih tuwa ya akeh Petruk lha nggih yen kula perang kali Petruk yen menang Dursasana niku mboten wangun yen menang Petruk kula sing kalah niku wangun karo ra wangun milih wangun terus kula mundur kemawon kula kalah mawon sing penting wangun asem perang kalah gur karo mangun nih piye iki suntelete sangger baladewa pripun iki ya
sampun numplak kegiatan parandene mboten wonten ingkang monggo puliya. Petruk wonten sing ngewangi mboten. Ning pancen nyolong pethek dalu menika gawe pengiram-iram. Petruk niku kadigdayane wah elok temenanan. Nadyan Petruk niku teng mriki kondang wong kudu ning bengi iki elok tenan. Wong bersih desa wonten bulu rawane nanggap dalang iki kok kudu wani. Jenengane ngomong tekan ndi lho kowe? Pokoke sing tak anteni kari peresmian ruko pokoke iki. Edan. Kurawa do mundur kalang kabut, mangingkir. Kowe jangkah piyambak. Gong, nun kesepakatane mau aturan maine lak gentenan. Heeh. Yen aku maju rampung ganti kowe. Heeh no, setuju aku. Lah iya. Sing perang karo Drusasana mau sapa keri dhewe? Kowe. Saiki ganti ingsun no. Lah iya. Musuhe sapa? Baladewa. Liyane gak enek ta? Sing maju kae lho, sawangan meto-meto lho. Abang lho raine. Mbojo aku terus liyane aku musuh Citraksi gelem aku. Citraksa Derma ganti gelem. Masa Baladewa terus. Ya jatahe ngono, sepakat lho mau. Wong kuwi kajen lan ora kari ucape. Gentenan Petruk ganti Bagong, Bagong ganti Petruk. Monggo sing maju kene dhewe Petruk, saiki aku leren. Ya. Liyane Baladewa yakin aku wedi lho musuh Baladewa terus. Wis ora. Lah wedi mulih kabeh. Ya aja ngono, kowe nek nganti wedi karo Baladewa malah kowe yang tak ajar dhewe lho. Aku tak leren diluk lho. Terus ndang kowe. Kok liyane ora enek kuwi. Tak leren sik diluk, tak udep diluk. Wah. Piye ta, Truk? Petruk, Petruk. Lah dalah. Wah. Bagong, nun. Petruk nang endi? Kandhane ra ngandel goleki kowe lho, Truk. Dudu aku, dhek rawani musuh aku. Kowe goblok ngono kowe. Aku tak leren diluk, tak ngombe diluk lho. Lah sing digoleki kowe musuh aku dhek ora gelem. Mergo anggere teko rene langganane karo kowe jare servismu memuaskan ngono lho. Ah, Truk. Nyapung ngono kuwi. Ndang rono. Kowe ngopo to Gong melu klemah melu jigang kaya aku. Lah aku kesel ya anak. Narono. Lah piye omong apa aku? Kondo yen Petruk nembe sakit. Aduh, sakit apa itu? Wis to ngono-ngono. Ah, wis mending ngono. Bang, nggih, alon wae to Kang Mas, wah koyo ngono suarane ya bledek sewu e. Bang, nggih. Petruk ndi? Petruk nembe sakit. Lara apa? Mboten genah larane. Sing genah niku dompete kosong ren apa-apane. Padha kuwi arep sedekah apa piye? Ora sutah. Petruk kon rene sakit. Lara ya ben gotong gorene. Oh nggih. Truk. Truk. Karo aku kasarmu mbok dalem apa piye? Lara ya ben kon gotong gorene. Goblok kowe. Wis suwi. Kowe balik rono neh. Ngapa? Kondo yen Petruk ora iso mlaku. Lah iya ora iso mlaku kon gotong rono kuwi goblok men kowe iki lho. Ora ngrungokne lek omong to kowe. Iso kon genah kon gotong rono kok iso ora iso mlaku ora. Piye ya? Sik, anu kowe kondo yen Petruk kebablas mati. Lho, apa jenenge mandine ucap ora kaya ucape dhewe lho. Nganti kowe mati tenan piye? Lah ya mati kowe iso nguripi to. Oh iya dengan goces. Ngono. Petruk bablas mati. Oke. Ngopo?
Petro ya kene Petro bablas mati Petro mati enggak jare sapa jare Petro aduh sini kakak yang dicari itu kamu bukan gue lo gue wah Petro minggat ora nun minggat ora mboten saged lho kok ora iso sebabe kok kula ngantepi katresnan ngeman dumateng keluhuranipun asmanipun Sinuwundarawati men hambek bawa leksana orang ngencati janji ning iki salin perkara karo Baladewa salin mboten napa-napa sementing mboten weruh wong akeh kowe ngomong tekan ndi to Drok iki mau aku tegel tega mentolo mateni kowe kula nggih tegel kali sampeyan gitu sampeyan luwih enom perang kali Petro yen sampeyan kalah niku wangun yen ra kalah niku jenenge ora wangun kuwi omong-omong karo Drusasana mau to ora gugu aku teknis apa lagi ya Gong wis ngene lah Prabu Baladewa apa rasa musuh Petro musuh kowe ora kowe golek musuh liyane lah musuh kowe ya gelang tangkis kowe ya pedang jafu tangkis hilang nyawamu nangis bocor kabeh kok lho koyo batumu nek caose makane golekne cilakno aduh lorone wah ora ayo saiki musuhmu sapa milih ya janji ora minggat tak krincung lak bondo ayo Gong siap Gong oke apa ini tangannya udah nyekel kuwi ora Petro bangka Petro ulun Bathara Yamadipati ingkang rawuh kula Truk gawe guyon etok-etok mati ngono lho aku meleng karo kowe gojek ya kena golek der-deran ya kena ning aja etok-etok mati ya awedi lek mbanyol mati-mati ngono e Truk ya anyep kabeh awakmu astagfirullahaladzim Truk masalah anyep ngene ya ora mesti ora kedhep wong ki merem iki piye iki dodo kedete jantung kok ya mandek weteng wah kaya soto wah iki piye Truk aja guyon lho Truk aja gawe
prihatin ning kias mami, Truk. Truk. Ya ampun, Truk. Wong wedok udo kae sapa? Endi? Mau kira Okfa mende. Kowe bedhek bener kok. Hah? Kowe bedhek bener. Aku mbok awak. Ah, goting aku lek ngene aku wis. Wegel aku. Piye ge? Kalah lek musuh iki. Yen musuh iki kalah. Kalah piro? Lek perang lho kalah. Kalah piro? Lek ora kerja sama makar ya bebarengan aku karo kowe ora bakal menang. Carane dikeroyok Ratu Mandura. Lah mulai dadi buta. Lho kowe Kresna iki ora iki. Kresna buta kae dudu iki. Oh iya, Ding. Dikeroyok carane niku. Pokoke engko ya pamane aku maju perang. Pokoke sing tak incer, sing tak arah tak jejeki engko pupune Baladewa sing kiwa. Terus kuwi rasa ngarah liyane. Engko pamane aku diajar Baladewa kowe gendi maju ning sing tak arah sing kok jejeki tetep pupune kiwa. Nyapa kudu kiwa? Ki kuwi Kinarya dalang kamenangane Ponokawan. Wala-wala kuwate iki dayane Ponokawan menang. Apa? Ayo, pokoknya pupu kiwa ya. Sepakat ya. Sepakat. Pamane loro kaya apa rasa dirasakne engko mesti dhek kentekan kekuatan. Siap-siap. Mangkat buta. Rono gong nyandi wi. Oh, alah menes ya malah orang. Oh ya, ayo. Buddha ngrungkepi bener pomo mati prawira. Siap, merdeka. Ramrata tandingan ana Mandura Baladewa. Ya! Ya! Hei, kowe ngopo kowe? Hei! Woi! Kom! Oke! Terus! Ayo! Petro! Oke, maju! Kong! Oh yeah! Truk! Diantrek truk, diangkut truk! Oke, baby! Lho aleman to mlakune digawe-gawe to. Ayo. Ndedlang, kono ndedlang. Oh, tanganmu apa? Oh. Setan alase bles. Setan. Musuh, aduh yo. Piye perang cara mendek sikil kiwa terus sing diarahi. Wah, setan ra kajen tenan aku. Olah bali Ponokawan. Piye, Mas? Apa kowe? Ayo arep apa? Cekel ndasmu. Ora kena. Ho, ha. Ora iso kowe. Etan musuh Ponokawan dadi kaya ngene. Ratu Mandura dikadegane luwe. Nyatane bareng musuh Ponokawan dadi kuwirangan kaya ngene iki. Amarga kabeh mau
Hei! Iblis! Gong. Ayo! Terus! Lho aleman to mlakune digawe-gawe to. Ayo! Ah! Ndedlang, ngono ndedlang. Oh, tanganmu apa? Aduh. Setan alas iblis. Setan. Musuh, aduh yo. Piye perang cara ngendhek sikil kiwa terus. Sing diarai. Wah, setan ra kajen tenan aku. Ulah bali ponokan. Piye, Mas? Wah, apa kowe? Ayo arep apa? Cekel ndasmu. Ora kena. Ho ho ha ho ha. Ho ha. Ora iso kowe. Etan musuh ponokan dadi kaya ngene. Aku manggul sing kadegane luwe. Nyatane bareng musuh ponokan dadi kuwirangan kaya ngene iki. Amarga kabeh mau. Hei! Iblis! Gong. Hah? Kok kapakne Baladewa? Tak cencang sikile tak gluwandang tuiba deh. Setan alas trayoli binantang. Glandang nang nggawa pedhot kuwi kowe. Ayo, aja minggat. Kacarita kaya mangkono ki Petruk. Syaga ing diri bergagah prayit ning kewuh. Datan ngraita lamun tanaka mandura anekem senjata nenggala. Nalika semana nenggala katabrakaken ing dadane Petruk. Ela ing kahanan si Petruk kendang kapracondang mbuh ana ngendi papan dununge. Ayo! Parat! Mbuh cibamu!